hatiku melayang dua. Asik, apa bae lagu terbaru saking Emma Karyanto? Luar biasa. Karo sapa mani kula arep aleman yen ora karo kono masa karo wong liwat masa aromane karo wong liwat Bener. ya lulu ke karo wong wadon dhewe kok ora asik Perasaan ning kono masa apa bae Aa Rizky yang punya Jepang Ariki Aa Riki bos Jepang asik Aa Riki yang punya Jepang bos Jepang Aa Riki asik Anggap lagu jeduk-jeduk yuk. Budeku Pengantin. karo sapa Sing duwe lapas. mani Sing duwe lapas Cipinang. kula arep aleman aya apa sih yen ora karo kono masa karo wong liwat Iya bener. bagian kulane aleman karo wong liwat Oh, alah. Bapak Kaji Wandi pengantin Sing duwe lapas. sing duwe lapas sing duwe lapas pengantin Nok sapa kan apa? pengantin Oh pengantin. apa baik saya Sing duwe lapas Cipinang. sing penting dupai Yang duwe lapas Cipinang. ayah Lapas Cipinang. dudu nilai hargane tapi perhatiane oh dudu nilai regane dudu sing penting perhatiane Ya, ya. Wah Kaji Wandi Bapak Kaji Wandi ponakan Kaji Wandi Bapak Kaji Wandi Bapak Kaji Wandi joget apa ini kena banyak-banyak baik konon ayo ah Mama Ilona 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 Bang Anten jari dewek si lagi kadi ngaleman bos Beko lagi pengen disewati ning ayam bos Beko lagi aleman gini ceritanya Lagi bos aleman. Beko yang punya gempol bos Beko yang punya gempol bos Beko bos Beko bos Beko bos Beko bos Beko kami bocah lagi pengen dimanja lawas hubungan durung pernah dipai apa Durung dipai. apa Ya Allah. kayak apa ya ayah Rugi, kok Mas. baik Rugi. apa baik saya sing penting dupai pengantin Ada ya bener apa baik. dudu nilai hargane yang punya lapas pengantin Pengen apa, saya Je? tetapi perhatian Waduh pengen diperhatikan baik. Bapak Haji Wandi pengantin yang punya lapas pengantin yang punya lapas pengantin lagi diri-diri tenaganya nggak kayaknya mah Ada banget. daripada bubar Oh lagi aleman. ya iya lagi aleman Lagi aleman. yang ngirit-ngirit mau joget mau apa kok delaman yang orang aduh kita Pantesan. pengantin lagi aleman gue bilang Warahana sun jogetnya priwen. iya Diajari. Pembayar perang. jari dewek si lagi kadi ngaleman lagi pengen disewati ning ayah Ariki maning Ariki Ariki yang punya Jepang bos Jepang Ariki Ariki
buat tebak. Kami bocah lagi pengen dimanja, lawas hubungan durung pernah disewaki apa-apa. Karo sapa maning ayah rapasan, kula arep alemen yen ora karo pengantin, masa karo wong liwat. Pengantin yang punya lapas, pengantin yang punya lapas, pengantin yang punya lapas, pengantin yang punya lapas.